Oke, sekalian kita seluruh sidik ya, ben ngerti ampue Anda semua sebagai orang Borobudur. Pertama, saya bayangin yang jaga ono gedung-gedung gede nak Yojo, ono mall-mall. Jakarta ono istana, ono macam-macam. Aku takon Borobudur ini pirang abad sampai sekarang ini? 13, 14 abad. 14 abad. Saiki deloken gedung-gedung ning Jakarta, Jogja, Semarang, Surabaya sing kira-kira isih ana 14 abad meneh sing ndi? Ora ana siji-siji ya. Dadi wong modern iki rasah bagusi. Rasah merasa luwe ampuh bangane wong biyen. Borobudur iki Kang Mas Mule, kowe iki adi bungsu, kowe iki adi buncit sing ora iso apa-apa mung pedhit-pedhit. Ya siji. Lurus boten. Nomor loro, Borobudur iki dienggo mall kok, nggo dodolan kok. Dienggo apa Borobudur kuwi? Dienggo zikir, ngeling-eling Gusti. Ya, memahami urip ki ana tataran-tatarane ya ra. Ya toh, setiap tingkat ada tataran-tataran spiritual. Jadi itu bangunan spiritual, bangunan religi. Ning Indonesia ndi sing bangunan religi? Masjid tinggu royoan antar takmir gitu. Ya. Dan orang bagusi, Borobudur orang bagusi. Itu jadi dengan biaya yang sangat besar, dengan pekerja yang sangat banyak, dengan maintenance yang luar biasa, teknologi yang sangat tinggi. Sing dibangun itu dudu barang sing mbateni, sing dibangun kuwi barang sing sakral, barang sing ana ning jero atine wong akeh. Gelem apa saiki wong sugih-sugih konglomerat bangun barang sing ora mbateni? Aku takon. Ana wong sing gelem ngetokke dhuwit dienggo Allah saiki? Endi? Jadi bermutu mana, lebih bermutu mana orang masyarakat yang menciptakan Borobudur dengan kita sekarang? Kita kalah jauh. Endi ana wong gelem ngetokke dhuwit ora entuk badi saiki. Sementara Borobudur dengan yang Mas Gimbling ceritakan, teknologinya, maintenance-nya, manajemennya, keperluannya, logistiknya luar biasa. Ora, aku takon iso ora insinyur saiki nglumpuk insinyur 1000 gawe Borobudur? Bahkan gawe lambe gitu. Kue niru Borobudur relief ki lambe, piye carane mesem, piye carane ku ora iso gawe. Semua pematung sekarang ora iso gawe. Jadi sing bagus sih sapa? Wong saiki. Kaya pinter-pinter, kaya maju-maju, kaya ampuh-ampuh mung mergo browsing. Googling. Jujur merasa lebih hebat. Kowe iki karo Fir'aun kowe kalah, kowe tak kandhani pemerintah Indonesia. Kowe iki karo Fir'aun kalah. Fir'aun niku turun-temurun 1300 tahun ora tau duwe masalah ekonomi, semua sejahtera. Salah ming siji tauhid tok raja niku. Ning rakyate ora ono masalah, semua sejahtera, ora ono wong utang, ora ono wong ngemis, ora ono wong nyolong. Hitler yang dikutuk seluruh dunia selama dia memerintah sejahtera, gemah ripah loh jinawi, ora ono wong ngemis, ora ono wong nyolong. Salah ning siji ndadak ngerampok kiwa temen. Nggih. Indonesia apa? Ngerampok rawani, nyejahteraake rakyat urung iso. Pencitraan wae bendino. 17-an nggih pakaian bugis. Gaya wae bendino. Dipoles wajahnya tiap hari. Make up tok di sini. Jadi banggalah Anda menjadi masyarakat Borobudur. Urung meneh maintenance-nya ya, maintenance ki apa ya? Logistik wis. Kuwi rumangsamu ling munggahke watu semono dhuwure iki rumangsamu wong saiki sapa? Ora ming kita kandhani ya. Nyun sewu ya ora apa ya cerita sithik ya. Saiki ini baru abad ke-7. Jauh sebelum abad ke-7 sudah ada teknologi yang jauh lebih tinggi daripada sekarang. Saiki ngene wis rasa angel-angel. Nabi Nuh kapale sepira gedene le? Wonge ming 80. Ning kewane minimum 1000, dawuhe Gusti Allah, minimum 1000 pasang.
wis kuwi macan, gajah, kirek, celeng, kadal, kodok, 1000 minimum 1000 minimum lho ya. Kuwi lek ngekeki mangan piye? Karena perjalanan kapal Nuh kan ora cetha gak nganti kapan. Nek kowe saiki saka kene nang Thailand isih cetha pirang dina, ning jaman Nabi Nuh banjir kuwi nganti kapan? Aku takon kowe ngekeki mangan kewan semono kae iki piye? Ora tau mikir kemul iki, Jan. Kuwi wis digodha karo iblis. Iblis ki mlebu kapal Nuh ki melu buntute Balkadaba, jenenge kewan cilik Balkadaba. Njur dhek nyilet wetenge gajah, njur metu babi. Nyilet wetenge babi metu tikus. Dadi asal usule tikus karo babi kuwi celeng kuwi dari kapal Nuh. Kuwi sing ngerti wong Jawa, wong Arab ora ngerti. Kapan-kapan tak duduhi bahane. Kuwi begitu Nabi Nuh kekeselen kae wis lumayan kapale mlaku ora ketang ra cetha ki arep nang ndi ya to. Nganti pirang dino, terus iblis teko. Bener kan lho, ngapa kowe rene? Iblis amboten kowe. Nggih melu. Nggih, lha ngapa kowe nggugu iki aku berjuang iki. Terus iblis takon, angsal pinten jenengan Mas Nuh? Angsal pinten maksudnya wong Islam sing isih disante wong pira? Nggih wong 80 kira-kira jane Nabi Nuh. Lah sing mboten melu, sing kelelep sakniki. Nggih 400.000 500.000. Wah kathah kula nggih asale ngene iki. Dadi iblisnya luwih oke to. Dakwah iblis menghasilkan lebih banyak daripada dakwahnya Nabi Nuh. Kuwi Nabi Nuh gak wong sabar, wong tua umurnya 130 tahun. Waktu kuwi isih 700-an tahun lah. Nek upama aku dadi Nabi Nuh tak bisa asu kowe ya. Ya pamer-pamer dakwah kan gitu. Tujuannya aku ora gitu. Itu aku Nabi Nuh. Kowe iso bayangke mangane piye kuwi? Mangane piye? Catering dasmu ya kan? Piye carane mangan? Dadi aja mbagusi dadi wong modern. Kowe iki apa kowe nglakoni globalisasi? Yo kowe aja manut Indonesia karo globalisasi. Globalisasi ngapusi kuwi, kowe arep njajah kowe kuwi. Kowe arep ngentekke hartamu, ngentekke martabatmu, ngentekke wong suwe-suwe wong Indonesia bedol negara saka atine. Wis dudu wekmu meneh. Globalisasi ki aja dinut, dilawan. Pinjajah kowe kabeh. Kowe iki wong paling ampuh sak donya wong Jawa iki. Tanah Indonesia adalah ngerti ceritane tanah Indonesia kok dadi Nusantara. Kuwi iblis gelut musuh Israel. Wah pencak bot lemahe swarga gempil. Terus tekan kene dadi Indonesia. Iki lemah swarga iki. Nek ora percaya takokke dhewe. Nang iblis karo malaikat Israel. Lho iki tenan nek wong Jawa rada lumayan. Aku takon, Gusti Allah gawe Nabi Adam ra kanggo lempung. Oleh golek lempung ning bumi. Kan ini ada 7 langit, ada lapisan galaksi macam-macam. Oleh golek lempung ning kene mergo engko tugase ning kene. Aku takon, malaikat sing njupuk lempung ning bumi kuwi jenenge malaikat sapa sing menjawab? Gaya bagus doang. Sapa jenenge malaikat sing njupuk lempung? Dok Jibril rene gagal mergo iblis ngelawan. Iblis wis ning kene dhisik. Mergo iblis ki wis dikongkon Gusti Allah kono tamasa, kowe sing paling ampuh, kowe sing paling khusyuk, kowe sing paling ngabekti aku saiki kowe kowe tamasa kono nang langit 6.000 tahun, 5.000 tahun sak nganti tekan bumi tekan kene pas ning celak Sleman niku iblis. Kok penak iki. Bumi kok penak iki ana Merapi ya to. Sosok ketok ning kono, sosok ketok ning kono. Nek ora percaya kuwi nang Sleman liwat to. Bar ning kene kok Merapi ning kono. Gitu. Ah. Kuwi iblis tertarik iki ora gelem bali. Ya iblis tidak mau kembali ke surga. Kula teng bumi mawon ngono. Akhirnya Gusti Allah nesu, nek kowe ora gelem bali nang bumi, aku gawe Adam. Jare Gusti Allah, monggo. Terus sujud nang Adam, iblis mboten purun kula. Lah iblis arep gelem to. Niku mung saking lemah kula saking geni kok. Mosok geni nyembah lemah ngoten to tapi turute nggih. Nah, terus begitu mau
bikin Adam ambil lempung di sini, iblis menghalangi, Jibril mabur, Mikael mabur, Israel mabur, terus Israel nggawa asisten jenenge malaikat Salim. Wem, engkau aku sing di depan musuh iblis pura-pura kerengan silet, kue nyolong lempung. Loh, iki taktik peperangan TNI. Kayak nyerbu kono jadi kono sing diserbu ngoten lho ya. Maka TNI itu seluruh dunia terkenal, 3 besar dunia itu Tentara Nasional Indonesia. Karena penculikan di mana-mana serake TNI. Nek gue nyerahke nang tentara Amerika kok kan hitungan. Kudu ngene kesuwen dari tentara kesuwen iki. Nah, wis bismillah ya. Ayo sikat. Jadi selesai yang di Afrika Barat itu TNI yang memberesin. Nek nunggu schedule Amerika, Jerman wis kesuwen kono ora duwe siji kata yang mereka tidak punya, nekat. Nek tentara Indonesia bondo nekat. Betul? Nekat iki orang yang tentara kabeh iki do bondone nekat meskipun kido ora duwe penggawean wani rabi nekat ora kuwi. Rabi entuk 5 sasi wis mulai meteng tetep urung entuk penggawean ning ya wani kredit motor. Paling yang disita to, nah, kredit meneh gitu. Ini kan bondo nekat kabeh. Dan nekat itu orang mesti elek, kuwi sing jenenge beriman. Dek pripun Dek? Wis ora apa-apa to Mas, wis bismillah. Ngono ta? Nah, bismillah kok nekate niku. Karena kita punya Allah, maka kita satu-satunya negara yang punya Pancasila. Yang di sana-sana tidak punya Pancasila, tidak ada gantungan. Wa'tasimu bihablillah wala tafarraqu. Itu sudah jelas rumus kita bersama. Kene beres pani sembarang saya wis. Lho meteng meneh Dek, wis ora apa-apa Mas. Saya itu ngono to. Orang di penggawean metang. Sosok di WA meteng ya Pak. Wing di WA kok kerjaan lho kok meteng aku. Soalnya WA-ne mengandung energi. Oke, tak baleni Nabi Nuh. Terus piye kuwi calone rumangsamu ono ora arsitek kapal yang sekarang mensimulasi dan membuat kapal sebagaimana Nabi Nuh. Nabi Nuh wis diganggu but anake mbarep jenenge Khawit. Khawit kuwi kowe pemborong ya, kowe sing golek kayune, kowe sing ngarsiteki pembikinan kapal ini dawuhe Allah. Terus Khawit ambil karyawan, ambil buruh banyak untuk ambil kayu, tapi begitu untuk kayu terus kondo bapaknya, Pak ini pinter nih biayanya. Karyawannya kadang perlu kudu bayari. Jadi kapitalisme sudah terjadi pada waktu itu. Akhirnya Nabi Nuh mangkel. Aku iki anakku aku iki minta kongkon ngurusi kapal ini dadak njaluk bayaran, wis bareng-bareng. Aneng pripun kula gadah anak buah kathah. Akhirnya karo Nabi Nuh, ya wis tak kei ning manut aku. Kowe mung tak kei apem telu. Nah, terus Nabi Nuh kei apem telu nang anak ini kowe bagi ngono. Lho pripun karyawan kula atusan ewon nek dikai apem telu wis to dipangan kono. Akhirnya teluku dipangan giliran siji. Jadi apem siji ki dipangan wong 100 ora entek. Pangan ji ono terus ngono kuwi. Dadi apem telu itu untuk semua karyawan selama pembikinan kapal. Ming apem telu. Apa sebabnya? Karena hidup mereka spiritual, karena mereka bersambung sama Allah Subhanahu wa taala. Kita sekarang tidak bisa membuat bangunan seperti Borobudur, karena kalau Borobudur masih bersambung sama Yang Sang Yang Wenang, Sang Yang Widi, Sang Yang Tunggal. Betul enggak? Ya. Saiki ono wong bangun kelingan Gusti Allah. Ya. Bangun mall kan jaluk izin nang Gusti Allah ono. Paling tukangnya selamatan mergo ono sing jaga ngono to mingan. Ono mbah sapa ngono to. Nek ora tau kok njaluk izin Gusti Allah, ono wong nambang njaluk izin sing duwe. Sing duwe sapa tambang? Allah. Jadi wong Indonesia iki janjane durung Pancasila. Nek kowe wis wong desa wis selalu Pancasila, nek pemerintah dan pengusaha-pengusaha di Jakarta itu ora iso Pancasila, ora tau njaluk izin. Tahu sidang kabinet maca bismillah. Oh ya Allah, berilah kami hidayah. Tahu? Ora tahu. Mereka tidak berpancasila, mereka menggunakan Pancasila untuk menghancurkan yang lainnya. Tapi mereka belum benar-benar Pancasila.
nek panjang gue berpancasila tenan aku takon siji terakhir. Misalnya Pak Yai dengan keluarganya Pak Mursidi, beliau kepala keluarga, beliau yang bekerja mencari nafkah, berarti sing duwe hak utama di keluarga Pak Yai Mursidi siapa? Pak Yai, betul nggak? Karena apa? Karena dia yang punya saham, dia yang bekerja keras, dia yang membuat ini, mendapatkan itu dan sebagainya, maka dia yang punya saham. Ya betul. Perusahaan mas, kalau perusahaan yang berhak mengambil keputusan siapa? Ya, pemegang saham. Pemegang saham berarti dia pemilik sebenarnya, pemilik. Jadi pemilik lah yang berhak mengambil keputusan. Betul kan? Saya kira Indonesia ini perusahaan Pancasila. Sopo bose, sopo pemegang saham. Allah tahu, Allah menentukan undang-undang di Indonesia. Tahu sehingga undang-undang takonan Gusti Allah. Pernah Tuhan diletakkan sebagai pemegang saham utama di Indonesia. Pernah Tuhan diletakkan sebagai bos besar di Indonesia. Lah ora tahu toh. Gusti Allah meng dinggo meng ditunggangi go meden-medeni tikus. Go meden-medeni musuhe ning jane ora Pancasila kae. Lho iki tak teruske iso pidato kenegaraan yang akan datang. Ya, ning aku ora ngonek-ngonekke, karepe apik ning durung iso tenanan. Apa sebabnya, Pak? Karena bangsa Indonesia belum 100% percaya kepada kemurahan Allah dan rezeki Allah. Kejaba wong desa kaya jenengan kali kula insyaallah masih percaya kepada Allah. Mulane awake dhewe ora korupsi, ora nyolong mergo percaya nek Gusti Allah mesti nguripi awake dhewe.